pasti Yogiku kami menasihatinya Yogiku Mula dereke sowan budi ilmu budi kawruh ora satu sakamban. Jebel iki mula badhe ditakon napa to sing dipun arani nyadran. Lan nggih napa sing diarani sedekah bumi lan nggih punika sing dipun arani mangan-mangan boten bareng-bareng. Dadi kaya mangkene lho, Bro. Sing diarani nyadran yaiku umpama kasarane dina sing saiki umpama sing diarani tembung kasare nyadran ulang taune bisa ngoten panjenengan ya. Ya sing diarani mangan-manganan yaiku awak dhewe nglumpuk bareng yaiku mangan bareng mangan-manganan unjuk syukur mrekersane Gusti Kang karya jagat Gusti Kang murbe kawasa iki lho hasil bumine awak dhewe sing wis sawetara suwe sing wis setahun kapungkur unjuk syukur mrekersane Gusti kanthi cara yaiku mangan bareng wonten pangan. Lah sing garane sedekah bumi niku napa? Yaiku unjuk syukur mrekersane Gusti, Gusti Kang murbe kawasa, Gusti Kang akarya jagat. Sedekah mring bumine, bumi kelairane. Ngoten. Iya lho, bumi kuwi ora mung sing dipak dinggone awak dhewe kuwi bumi sing ora mung digawe anggo awak dhewe ancik-ancik ning umpama diurut nganti tekan dhuwur Gusti Allah ing nyiptakne iku Nabi Adam ke saka bumi kamangka awak dhewe tekan turuning Nabi Adam kamangka awak dhewe kudu unjuk syukur yaiku mring bumi